karo kandhaku ngarep. Yen tekan mrene iki pancen ana sambunge karo anakmu lanang Joko Tuwung ya. Joko Tuwung. Loh, kowe iki anakmu. Lho lah iya. Sambunge karo aku. Piye Ngomong kowe kurang ragat. Kowe mengko dhisik. Aku rak rada lali iki bojoku iki omong karo adimu. Piye to yu? Ngene lho, Di. Rikala semono sliramu karo Kakang Surateja kan wis tau awan rembug. Wis tau rembug. Kepengin njodokke anakku lanang Joko Tuwung karo Surati. Apa ya lali? Yo, meh wae kali. Ah, rak Lah ngono. iya, Coba tak sawangen anakmu lanang rak jelanet. Kae turu aku. Joko Tuwung saiki wis gedhe lho. Kaya nom-noman, Bagus. Bang. Nenek tribune mrucut. Ora le. Ora ngono to, Pak? Piye? Pancen kowe iki tiru bapakmu. Ning le nggon Piye? Tiru sing kepiye? Tiru baguse apa tiru lil? oh ya baguse nek tekone aku wis ngerti. Aja tok tiru bapakmu ya. Lho tekan iki sak apik-apik ing desaku ya aku. Minangka panutane wong desaku ya ra. Nyi. Iya, Ki. Nah. Sing ditiru sing apik-apik wae. Arep ndi Mbak Yuki? Arep mangsak soto apa yu? Kae iki wong pikun. Dadi wis apa-apa giduh. Ya wis. Ora ning Ngerti aku. kok awakmu kok saya tuwa kok saya lemu saya seger ki apa mergo cedak soto Pak Pur ku. Ayo meneh saya nek Pak Pur nyoto dhisik. Ya syukur wong ya nyatane aku yo tau mampir. Rasane pancen yo seger. Iwake ugi, ha to? Pancen ning marai cara dituman. Mampir sepisan meni tuman. Mula kowe aja sok seneng mampir. Engko ndak tuman lagi lho. Elekmu wis tok keblake nang kene iki kowe seneng mampir dadi tuman. Lho, Kuwi yu. Apa iya, Bojomu ki Pak? kaya ngono kuwi. lho kari mampire rak ngono. Aku Tenang, mampir Di. mampir tuku soto kok. Anggepmu mampir ndi? Aku malah ora ngerti lho nek iki seneng mampir, Di. Lho, kowe aja cubriya. Lah piye kuwi andane adimu mau? Wong sing paling aku ki klebu golongane wong imane kuat. Desraya nek aku ki bakal tuwimbak nalisir mokal. Iman kuat ning Imron. Imron piye kuat ora? Iman ki aja dikandak-kandake. Cukup awake dhewe sing ngerti karo Gusti. Oh, kuwi iman kidulku kae kok. Oh, Iman tukiyur. oh, sing tok jak ngalor ngidul kae. Lah ya karena minangka nutupi lelakonku. Lho aja ngomong Di. bayumu. Kowe nek mampir nek Pak soto ki ora karo bojomu apa piye? Wah kowe iki aja mbukak wadiku to, Di. Lah nyatane mek mampir kok mampir dhewe. Lah Ora ya tau ngejak aku lho Mbak Yu. Oh iya to. ya sesuk. Sesuk yen ana wektu tak jak. Tenanan. Wis entekno pira tak bayari. Bayari. Wong soten dasare ya murah ya seger, awakmu rada klimis. Kowe melu ora le? Wis Melu tau ora? dong nang Pak Pur Nek Pak Pur. nyoba sotone Pak Pur kuwi lho. Sesuk. Bapakmu pancen ngono ya. Bapakmu ki kolon. Ora Kelingan nek mangan enak, anak bojo nang omah ming do sambel. mbok yo Sambel kuwi bawang. aja Sambel bawang kuwi aja ngudar wadiku. nyatane to. Kowe iki ket biyen lho anggere mangan enak kok ora karo sak keluarga. Ayo kalau mangsane wong ra ya nglimpekke singse-singse kok. Ayo ku. Bapakmu ngejak sapa to le sakjane nek mangan soto ki? Awak dhewe ora tau dijak. Kejaba kuwi ngene, Nyi. Piye ki? Kok kowe kok ya nggonku beberean karo aku wis udakara 20 tahun. Iya. Lah kok ya ndek anak mung siji kuwi lho. Kok gagek cara dene lemah kowe iki lemah sing cengkar. Ora ya. Ah buktine nyatane mung ndek anak siji kok. Mengko aku sak temene pareng olah yo duwe loro, syukur duwe wadon. Lah anane mung ngetok siji ya le yo. Piye? Sing kleru kuwi kowe. Kowe ora kena. Duh Mbak Yu.
Kuwi mergo ora subur. Ning mergo sing garap. Sing garap kuwi wis ora kongang kok sampean ki. Nah, kuwi. Loyo Loh. ngono, Dik. Kok loyo anggapmu? Tak kandhani ya. Ngerti wae. Mbak yo wae urung rapi kok ngerti loyo. lho. Cara dene nandur bonggol kuwi lek aku Kok rame. nyebloke ya jero. Aku kok kowe ngarani Ayo bibite. aku elek sing kok. loyo. Bibite sing elek. Lho ya lemahe. Ayo sakarepmu wis saiki bali. Bali. Iki lemah kuwi Buke wae wis. iki lemah kuwi aja nguthik-uthik. Ora. Aku ora arep mutik-utik lemahmu. Iki ngene. Sambung karo rembug ngarep. Ya. Rene anakku Joko lanang Tuwung. Joko Tuwung kuwi bakal wis seneng Jejodohan. bebrayan. Ayo aku kelingan Karo- dijodokke karo anakku Surati. Nah, Ya. mula ning kene aku arep neseke rembug kapan dina anggone bakal mahargya. Lan kowe yen kepengin njaluk tukon sing ora ana arana, sing ana tambuana, Di. Ngene Ya ora kan. Nyi? Iya ki. Zaman saiki iki beda karo zamane awake dhewe mbiyen. Bedane Lho, awake dhewe mbiyen saben-saben dijodokke karo wong tuwa ki anane ming semerintil. anane Sakut. manut, iya ya. Ora wani wangsulan. Ning bocah saiki ketoke ming meneng nang omah ngerti-ngerti ya duwe kono-kono lho. Lah ya mula adewe sing jeneng wong tuwa kudu mulat. Ning nek Joko Tuwung anakku muka mesti manut wong tuwa, mbangun miturut karo wong tuwa. Nyatane tekan sebenarnya ya dheweke ora tumindak nalisir saka paugeran. Ora, anakmu wis tok jodohke iki kira-kira Piye? saguh. Lah Wis yo tak kari kok ini. mau ki. Kowe saguh to Le dijodokke Piye? Surati. Kowe aja duweni rasa kepeksa. Tak jodohke karo anakku Surati. wis tau tepung ta weruh ta? Ayo tepung kok Wiro. Wiro gak isih cilik mbiyen Lho iki. ya tahu. ning nek kowe urus Surati ya wo tenan. Aku pamit kowe ora seneng aku genem kok. Kowe nek Kok arep kowe wis ngerti weruh Surati apa, iki lho. Kira-kira. Karo mbokmu gedhe iki. Ya ora ta ya, Dik. Lho, nom-nomane Ya nek Ayu aku. nek nom-none miturut angenanku ya semluhe. Awis tuwa ki tok seger ngono kok. ora sah batang werna-werna. Nah ya ming Apa, Dik? Turunanmu diundang. Ya. Karpen Joko Tuwung. amen weruh. Ben weruh. Aku ya ben weruh. Nah, Seneng Ya. apa ora Tak nih? undange sik ya, Dik ya. Karo tunjuk Kang. wah ya. Surati. Monggo. Kowe siji go wong loro ya Nyi. Ya ki. Ya. Calon mantu ayu. Iya ki. Perasaan Jawang ndak kepengin. Le Joko Tuwung. Surati ayu lho. Mantep ora? Mantep to? Sekelingan ora iki pakmu gedhe iki. Makmu gedhe Suratejo. Suratejo. Ayo Kelingan matur. to? Ngaturke bekti karo pakmu gedhe wis cah gedhe kok. Calon maratuwa. Ya tak tampa pastune wong tuwa tumrapa marang kowe ya. Sapa? Sariti. Surati. Surati. Nek nak dudu Surati mantra to. Wis Lho. Surati. Oh ya. Suki ayu. Nah, Rati wadon. Nah, Jane wong wadon sing ayu Sing rupane. Aku Joko demu. Nek Joko Tuwung, Joko ki cetha nunuman. Joko nunuman. Tuwung ki bagus. Nunuman sing Sing bagus. bagus. Mula pantes yen dadi jodoh-dape Surati. Surati. Mengko dhisik. Lho, Yen kok- bocah ki padha sarujuk awake dhewe. Aku merulin plerak-perok ya do seneng kok. Wis do mesem-mesem lho ki. Lah iya. Upama kowe iki dijodohke karo Joko Tuwung kae. Piye Surati? Wis nek ra gelem ora sah. Ben bali.
Bali le, Bali. Mboten, Pak. Mboten Hah? nampe. Ora Nah, nape rak ya pinter ngono. pinter. Ki ulang Ora ngedek Ulangamu iki. Surati. ku meni moh ya moh nak rasida iya to. Mboten nampe Ora. iki. Oh. Ora montro-montro jebul wis do mbekikuki. Saja wis ngene ya jae. Piye Piye tuh? Joko Tuwung? Kok mesam-mesem wis tau ketemu apa? Kok gak kowe nglimpekke bapakmu karo urung? Gelem ora? Sajane patemon sesedeman kok ki ketarane. Ayo kaya kowe ragu biyen. Iki nek reh ning bocah loro ki wis padha. Yen nyawang kedhep liringe netrane iki jane padha dene senenge. Nah, ya. Ha gumantung saiki gumantung sing tuwa. Nah, reh ning aku ki duwe anak wedok. Heeh. Kowe sing anak lanang. Wis. Saiki lek mu arep blonjo ki kudu sing saoke-okehe. Perkara kuwi aja sumulang. Mbak Yumu iki lek nguneki blonjo rak mesti turah. Dicelengi. Dicelengi. Besok yen sak mangsa-mangsa mantu ora ning. Iya. Nah, nanggap ketoprak. Kowe aja kuwatir Adipaku aja. Raja Brana wis tak lumpukke, dhuwit wis tak lumpukke. Anak lanang siji kok arep kanggo ngopo, mahargya Joko Kudu Tuwung matok karo dina Surati. sing becik. Iya. Kowe nang omah metung golek dina sing becik. Apa aja nganti tiba apes. Nek pitunge wong Jawa, rene kuwi wong Jawa aku yo ora ninggal Jawane. Mitut pitulungku kudu tiba siji utawa telu. Sri Lungguh Gedhong Loro Pati. Lo kudu golek dina 11 utawa 12. Ya. Sri Lungguh Gedhong Loro Pati. Sri Lungguh Gedhong Loro Pati. Sri Tiba Sri ya. Kae netone legi. Lagi 5. Ya, jemuah legi. Jumlah 6, lagi 5, Anake 11. dhewe apa anake dhewe? Pitunge Surati apik. Lho, jare petungan ki kliyep mentek Joko Temil. Piye to? Apa Petungane meneh ki kepiye to? Atemel iku nek kowe mangan tiwul. Lho, wong hitung-hitungan kae ana kliyep mentek Joko Temil. Kuwi miturut kapercayaan. Ora kitabmu ki padha ora to sak peguron karo aku. Kok dadi saiki kono 5 kene ming 4. Anggonku suwe. Lho, Piye to kowe iki dinut kok malah suwek Kok lho. dhisik pitung marak tiba 5. Iya, Lima. 5. Aku mung 4 ya kok. 4. Klik mentrek Joko Temil. Temil. Ya sitokne ndi lungone ndi? Lho, ayo me bali kliyek meneh. Nek klik mentrek Joko Temil kuwi apik kabeh. Joto ki mati. Oh, Joto. Joto ki Kliek pati. Joto, Temil. Temil. Temil ki mangane ming sithik-sithik. Nek klik Kliyek ki ming minggat wae. ana sing apik. Lho, mentek iki lho. Aming kliyek mentek Joko Temil ati Aku tiba du- loro iki. Kudu tiba mentek nek Ayo, tiba loro utawa tiba 6. Kliyek mentek Joko Temil, kliyek mentek Joko Temil. Tiba 6. ya saiki digoleki nang omah. Nek kepene ning ngitung yo nganggo petungku mau. Sri Sri Lungguh Gedhong. Gedhong Oh. Loro Pati ming cingkir loro. Sri apik, Lungguh apik, Gedhong apik. Nyingkiri loro. Ning nek Gedhong loro tiba loro. Pati yo loro. Kamu pas 11. Nek pitung-pitungku apik. Tiba sip. Nek Joko Tuwung. Joko kuwi Joko Tuwung. Ora netone apa Joko Tuwung. Kowe Kliwon. lali ora? Kliwon. Kliwon ki 8. Kliwon ya le ya. Senen Kliwon. Senen 4, Kliwon 8, 12. Tiba Lungguh. Tiba Lungguh apik. Sri Lungguh. Mantep kuwi lah. Mesti Ya. oleh berkah sing kuwasa, urip baran langgeng, oleh berkah sing kuwasa. Ya, aku wis mantep wis. Mantep. Karo hitunganmu wis mantep. Ya syukur wong tunggal guru kok ndadekne werna-werna. Saiki ngene, Kang. Arening bocah padha senenge.
petungan ya tiba Wis gathuk. apik gathuk. Saiki kowe bali, aku ora teges nundung lho. Tata-tata ragat sing akeh. Iya. Engko dikepiake. Ya iya aku lanang aku kudu nukoni iki. Nah. Miturut tata cara adat Jawa. Ya Nyi, Iya, Kang. besok pangombyonge 40. Nganggo gerobak. Ayo, Kang. andong ro gerobak kok. Pengombyong ki ora usah akeh-akeh. Sing akeh ki belanjane wae. Ya apik-apik. Lah kok kowe meng arep nekake wadah. Ajur kowe aja ngisin-isin aku, Di. Lho. Senajan aku pangombyong akeh. Ning nggonku nggo boyong ya akeh turah, tak ngono. Ah. Sing jumbuh karo Mbuh, engko ming nggawa wasak pirang-pirang. ora. Aja kuwatir, Radi. Dudu watakku. Dudu watakku. Aku watake seneng tutulung, seneng ber, seneng nek cara saiki seneng sedekah. Yo. Supaya dadi amal sing becik, sesuk kanggo sangu yen katimbalan sowan. Sing bisa nyuda dosa kuwi ya amal sing becik kuwi. Sing amal sing gawe senenging liyan. Iya kuwi ulangane bapak guru ngono. Lah, Aku iya. isih kelingan. Kuwi upama kowe mejang karo anakmu kae satrep ngono kuwi kowe. Nek perkara ya saiki ngene wae. Piye ki? Mundak kesuwen anggone sowan nenek adine dhewe dolane adine merkara ngrembug perkara ki mau wis cetha. Yo. Wis gaduh wis padha sarujuk. Yen aku njaluk pamit, aku bakal tata-tata tiya dina aku sowan nukoni. Yo, anakku. Aja suwe-suwe. Ya. Engko ndak ora ilok dikrungu tangga. Ayo. Adi Paku aja, aku titip anakku lanang ya. Aku aja. Wis, tak anggap kaya Ngenger ning kene. Ya. Kowe ngenger ning kene sikik le. Kae ben luwih kenal karo Surati. Nyi, ditinggali sing akeh. Kowe ben tinggal ning Yo Surati njaluk soto tukokno sesuk ya. Tinggal sing akeh Nyi. Wis Di, kalau Ayo. pamit Di. Dereke kan Iya. sing api-api. Ya. kalau pamit, Mbak. Wis ya no. Calon mantu. Titip ya Joko Tuwung ya. Wis aja kuwatir. Iya ki. Kok Joko tuwung kene tangkep kaya anakku dhewe. Kowe bojoku ki nang ngewaku ngene iki nek mulih. Yo. Titip ya le. Ngene. Kowe karo bapakmu wis dingengerke ning papan kene, ning getas. Wis ora sah jikuh perkewu. Anggepen omah iki omahmu dhewe. Ya. Karo ngirah pates ketepungan karo Surati. Karepen rada Angguri. Ya. Tak tinggal sih ya. Rembukan iki aku karo mbokmu gedhe ngrampung gawean. Kowe gawean buri dhisik. Kowe karo Joko Tuwung. Wis wong ana Joko Tuwung kok wis. Wis ya. Ayo. Aku ya, Pak. Aku ya isih. Wis sedelet ya surat. Utak ning mburi sedelit. Arep endi, Kang? Sedelit wae. Aku ditinggal Bali rene cewek. meneh.
aku kali tok bojo. Jodohku mbiyen saiki wis dadi bagus. Padahal mbiyen cilikane ireng. Sepurane surat. Ora suwe to tak tinggal. Ya aja suwe-suwe. Ya ora bakal aku ninggal suwe-suwe. Apa meneh ninggal wong ayu kaya kowe. Ora ngono to, Kang. Aku isin. Ya ngapa isin mula kowe dhewe dikulinake le tetep ungas seramungan. Ben besok iki ora ana rasa isin. Lah mbiyen nek dhewe ketemu iki sampean isih cilik tur jlitheng lho, Mas. Lah niki dadi bagus. Ya padha. Wong aku karo kowe dolane mbiyen ya bareng. Iya. To. Kowe isih cilik, aku isih cilik, isih seneng glumutan. Basan saiki tak sawang-sawang kok malih beda. Padha sampean to, Kang. Iki tambah ayu, Tenane, Kang. eseme tambah manis. Ngene kuwi to, Kang, aku tambah isin. Kuwi tenan Surati. Yen ana widodari lewat aku ora bakal mengu ning widodarine. Tenane. Tenan. Aku ana widodari lewat ya aku tetep pilih kowe. Mokal yen aku milih widodarine. Nanging ngene lho Surati. Sak tenane iki isih ana sing ganjel ana ing aku. Aku iki isih sumelang yen awakmu ki bakal ninggalke aku besuke. Amarga Ora, Kakang. Aku ora bakal ninggalke kowe, Kakang. kuwi tenan Surati. Tenan. Janji. Janji tresnaku ya mung karo kowe, Kakang. Aku ya tresna karo sliramu. Tenan to, Kang. Tenan. Omonganmu kena tak ugemi to, Kakang. Cekelen omonganku Surati. Aku ora bakal mblenjani awakmu. Mama nesmu angun jiwa Sing kakung saniman sing putri sangliwati janji sampean ojo kasusu sawae jembar-jembar marine Roro apa kang Tenan to, Kakang. Kabeh mau tak ugemi to, Kakang. tenan Surat. Janji ora tumuruning rembulan karo lintang. Apa wae panjalukmu bakal tak turuti.
Aku ora butuh janjimu, Kakang. Aku mung butuh kesetiaanmu, Kakang. Tertentu tak turuti. Saya rukun, saya rukun, saya rukun orang kancane. Mas, monggo mampir, lir mampar mampir. Apa sida apa ora mampir, mampir. Lumampah tanpa welas. Ora bisa Ya iki ngene iki lho. Iya surat. Teman kleru. Paling jodoh ke aku karo cah ayu. Muga-muga sesuk adewe sida bebojoan setekan kene Kakang ya. Iya surat. Jaganen tresno iki surat. Oh iya, Kakang. Ya mesti. Apa? Ngopo ten? Tenane. Saiki. Sik ya Kakang. Aku tak sik. Ora usah kesuwen cepet to. Ya aku pamit karo Kakang kan ora apa-apa. Aja suwe-suwe ya surati. Iya Kakang. Ono apa to ten? Kakak. Kok sik opo kamu tundang Pak Lik tenan? Iya. Iki aja ngene iki to. Aku kangen karo Kakang sira ketemu. Aduh. Kosek ngene. Mbok ora ndono-ndono rene iki lho. Ora mengko nek Mbak Yumu ngerti, engko malah rame. Ora apa-apa, ora Mbak Yu tentang bapak kok ning. Ayo nanging aja kok ngene. Ning kono ya Kang ya. Yuk gosek. Ayo to Gosek, Kang, aku to. suwen ra seneng sik suwi aku. Ya aku ki nek tok geret ngene ya kalah ngono ya awakmu ki engko gedhe. Loh, lah kowe iki ngerti aku nek gedhe kok ya milih Mbak Yu ku to Kang. Senajan kowe gedhe Nanging empuk aku Kang. oh. Empuk aku to. Heeh. Nanging perkara ati ki ora iso diliyake to. Kang. Aku karo Mbak Kang. Yumu ki piye? Kene wae. Engko ndak Mbak Yumu ngerti. Kene to Kang. Aku semelang nek Mbak Yumu ngerti. Aduh. Ngene iki. Kang. Iya
napa? Kakang tenan po tresno karo Mbak Yu Suranti. Ya tenan to, Ten. Ya aku wis dijodokke karo bapak karo Pak Nek kok. Nanging kan kakang ora ngerti. Mbak Yu Suranti kae pacangan akeh banget. Mokal yen Mbak Yum kaya ngono kuwi. Wah, wong wingi sore bar diparani wong kulon kono kae. Kalten. Mbak Yum iki ngomong karo aku yen tresno. Yen iso njaga atine. Ngapusi. Tenan ngapusi kae. Aku iki percaya karo Mbak Yum. Mau esuk iki diparani wong kidul buk Yohan. Sopo? Omah esuk bar kepethuk karo aku kok Mbak Yum. Pak Dalijo kayane jenenge. Oh, wis tuwa. Mbak Yu ki seneng tua-tua kok Kang, mungkin ora cocok karo Mbak Yuku, karo aku wae to. Ya. Wis aja ngono to. Kang. Aku ki yo pengen dadi manten. Kowe pengen dadi manten. Ah gene. Kowe ki ya wis duwe nganu to. Pacangan to. Wis duwe calon. Ya wis. Ya wong kene, wong Getas. Njopo. Iya. Lagi mbok yo dikenalke karo Pak Le. Wong iki cerak banget saiki, Kang. Iki lho, Kang. Oh sik, Rene to. oh sik balenono. Endi? Iki. Ora sembrono kowe iki. Iki. Aku ki calon kakang, calone Mbak Yumu. Kan agak calon. Lah yo, kowe kan yo iso to golek liyane ke lho. Kowe garek milih. Tua-tua mah aku. Apa sing enom ki meng aku tok. Lah aku sing gagah gedhet dhuwur kene iki. Ning sepurane yo ten yo. Aku ki wis nggone Mbak Yumu. Ora iso. Yen semua aku tresno karo kowe yo, tresnone mung antarane Kakang karo Adi. Ora luwih saka kuwi. Mbok dicoba sik kak to Kang sedine diwae dicoba ya. Ora ten. Ayo to Kang. Semelang nek Mbak Yumu ki ngerti. Engko malah Ora. malah rame. Waduh, malah konangan. Ten, Eh, kowe ngapusi Surati. aku ya, Ten. Iki culno sik. Ngapusi apa Yu? Bapakku ora goleki aku. Mau ki bapak kayane goleki kowe kok Yu. Ora. Iya. Ora. Duh. Bae kowe ngapusi ten. Wong Ora. Sidik, kowe kok dadi gandengan karo Ramintani piye? aku ki ora gandengan, aku ki digandeng Karepmu ki piye? ya karepku aku karo Tresnamu kowe. iki kanggo aku padiku. Ya dinggo kowe. Ya sepatu. Piye? Ten. Yu. Ki ngomong Ki apa? mau Kakang yo ngomong tresno karo aku. Lha iki lho, piye to, Kang? Waduh, piye ning. Iki piye? Kok sik Ajar iki lho. kok sik ora sak muring-muring ngene, ngene. Ngene. Tak kandhani. Tak genake. Aku mau ngomong to tresno karo Adi. Kuwi ning antarane tresno Kakang karo Adi ora. Ning kok gandeng-gandengan barang. Padu, ayo padu. Sing gandengke Adi. Jan ras. Yu. Ngapusi Kakang. Mau linggo kene iki ngelus. Ten mbok kowe ki ora. Piye to Kang tenan iki piye? Piye kowe iki karo sapa, Pen? Kowe karo sapa? Aku. Karo aku para adikku. Aku kaya ora karo kowe. Tresno aku ngomong luwih karo kowe. Ora karo liyane. Ten Kok rasa galak-galak dadi wong wedok kok galak-galak to Yu. digenahke Kowe to. kok Ten. ket mau nempel ning kono ki ora? Duh, Lah apa ya aku kleru aku arep nempel karo kakangku kok. Iki ki calon bojoku. Kan Dani isih calon to. wis Sapa to. ngerti sih oleh aku dhisik. Ora satu cedak ngono kuwi. Kan. Kowe ren. Duh. Wis to, ora sah do padu. Yu. Kowe iki lak ya pernah tuwa to ya. Mbok ya ngalah karo adine ngono lak ya iso to. Aku tok kon ngalah karo kowe. Aku iki kurang apa ten karo kowe? Kurang apa aku dadi Mbak Yumu? Jare sing tak jaluk tak keke. Penganggon sing tak jaluk tak keke. Mung siji ten. Katresnanku aja ten. Sabar to, Ti. Lah wong kowe wingi wae karo dari Jakono kae kok. Sapa sing kandha? Aku. Ora kowe po. Kowe benjore digoleki wong lanang kae sapa ya, Wen? Kan Lah. ngajak dolanan dakon kok. Aja percaya, Kakang. Aku ora ana sing goleki aku, Kakang. Aku percaya karo kowe. Kowe mau lak ngomong tresno karo aku to, Kang. Tresnone mung karo Kakang karo Ten. Adi.
Kok kowe dadi mutra kethek to, Ten? Mutra kethek. Apa kuwi? Nyuk-nyukan. Eh, Kowe iso ngunekke aku nyuk-nyukan. Lah iya. Oh alah. Kowe iki lho yu. Kok lem daging gilik. Apa kuwi? Dume oleh Joko Tuwa kok njuk mentol. duh. Wis. Kowe iki wong loro rasa do padu. Ora-orane yen aku ku duwe bojo loro Kakang Adi. Ane nek kaya ngono mau ya aku dadi cobriya to, Kakang. Aku Ayo. gelem dadi bojo Nek kira ngono Aduh. kowe. Kosek, Aja. no. Ngono nek bojo loro teneh kaya sawu dompol-dompol. Apa kuwi? Bojo loro rebutan sawu. Sawan. Sawane sing endi? Ayo sik tak singgahke. Ten, Wis to ten. kowe iso tak kandhani ora? Manut to ya ten. Iso tak kandhani ora kowe, Ten? Iki ngopo to yu? Nek kowe ra gelem tak kandhani tak omongke bapak, Ten. Aja, Tenan, Ten. aja to Kok Surati. apa-apa bapak apa-apa Ora. bapak. Kowe kandhani ngeyel, Ten. Aku ora mau bapak, Ten. Waduh lah kono arep bapak. Ah, Pak, Bapak. Ah, Dibalik. kene no. Kayak lu tundang bapak. Riki mawon. Kowe rene kan? Ora. Sik kok malah tok ndangke bapak. Lho kowe ya tidak adikku kok. Oh ya ora ngopo-ngopo. Wis. Ten. Ramin ten. Kok ora ngono kuwi to. Cah ayu-ayu kok. Ah. Anggere ngene iki mesti arep njaluk apa-apa iki. Njaluk dirabeke karo Kakang Joko Tuwa. Oh, kuwi ngono ku lho, Pak. Ngene ya, Nok. Umurmu kuwi durung tekan. Lagi 16 ngancik 17. Tapi aku wis gedhe. Ya ora ditungke karo bapakne ngono kuwi to. Kok yo ditungke. Ngene. Ana pranatan ning negara kuwi yen arep omah-omah bocah wadon kuwi kudu umur 21 tahun. Yen lanang kuwi umur 20 tahun. Dadi kowe urung diparengke. Kuwi sing sepisan. Sing ping pindho. Umurmu kuwi lagi 16. Upama kowe iki tresna karo Joko Tuwung. Kuwi basa gaule saiki ya ming cinta monyet. Cinta monyet. Ngene lho, Monyet to, Pak? kuwi tegese tresna sing durung ora tukul saka ati kang suci. Ming merga kowe nyawang Joko Tuwung ketok gagah, ketok enom. Nah, kowe kepencut. Sesuk ana nom-noman meneh, kowe seneng meneh. Ana nom-noman meneh, kowe seneng meneh. Boten. Wis oleh Joko Tuwung, aku wis pisan wae ora arep kaya bapak aku. Sing bola-bali ngono ki ora arep ngono kuwi. Kowe rong tau tak blak rupa. Nyata to, Pak? Perkarane wong tuwa ki ora sah dudal-udal. Kan anak nurun bapakne to. Apa sing Aja dilakoni nganti. bapakne ya diturun ro anake. Hus. Kowe kok wangsulan, endi wangsulan to? Kowe dikandani bapak, kuwi kudu kowe man. Aku gelem dadi sing keloro wis, Pak. Aku gelem dadi sing keloro. Monggo dadi manten Mbak Yu kene, aku kono Kakang tengah. Kowe wis setan, Mbok. Kowe wis setan. Nek ora karo Kakang Joko Tuwa wis edan aku, Pak. Dirungokke. Ora didepi brutu, mantep rene. Malah seneng semono Wong tuwa. Kowe ngerti to? Joko Tuwung ki calone sapa? Kae calone Mbak Yumu. Bapak pilih sih. Mbak Yu digolekke. Lho, Aku ora digolekke. Mbak Yumu ki wis umur. Kowe durung umur. Sesuk mesti tak golekke. Tur ora usah digolekke. Wong kowe iki kaya ngene. Mesti udah diparani. Wis. Oke sik cemantel ini. Nah, kowe saiki
Uruke lek seneng karo Joko Tuwung. Upama kowe tresno ki ya ming Kakang karo Adi. Ma, aku tetep karo Kakang Joko Tuwung. Kandhane wong tuwa iso ngrungokke ora? Ora, aku tetep karo Kakang Joko Tuwung. Piye? Kakang Joko. Wong tuwa kepiye lek ngandani, ha? Dilus ora kena. Aku tresno karo Kakang Joko Tuwung. Piye? Bilangan dok sejauh. Aja dipateni, aku aja dipateni. Aku ikut tunggu gugak. Saleh itu mati kita. Mantuk to ten. Takonono kuwi. Perundanmu iki takonono. Apa ten Raminten? Aku mengkur ngomong aku tresno karo Kakang Joko Tuwung Pak mateni aku. Lah kae kira yo calone Mbak Yumu to ya. Mbok kowe golek dhewe sing luwih bagus. Aku kelem dadi sing keloro. Ya ora kena. Piye kuwi? Kuwi. Kuwi wulanganmu kuwi. Kepiye? Ulangane sapa? Ayo wulanganmu sing ngomong kowe kok. Aku ki kecilik jan tak momong ning nek gang wong lanang aku ora ngerti. Iki mesti ulanganmu. Kowe ping pira le kawin? Iblis Aku iki. wis. Kowe wis ping pira? Kowe ora udal batang sing wis kependem. Ayo nyata, Kak. Ora sak wis do ngerti kabeh. Dadi kowe duweni loro ati karo aku. Jalaran saben-saben ana wong lanang nekoke kowe cabar mergo aku. Njur kowe saiki males loro wirangmu karo aku nganggo piranti Raminten. Raminten tok jejeli. Werna-werna kanggo mopok blethok raine wong tuwa. Ora ngono kuwi, aku ora tau ngajari nek nggodha wong lanang ngono kuwi. Paling ya ajaranmu dhewe kuwi. Aku kok ora tau momong, ora tau nyedak, sing nyedake kowe. Ya bener, sik momong ket bayi iki aku. Ning nek gangkong ngono kuwi aku ora ngerti. Wis, yo. Saiki ning Raminten kuwi ora kena dikandani. Kowe semingkir. Tak jare. Ora men aku ora klira. Tak jare. Saleh balik. Wis, meneng. Piye? Wis meneng wae. Wis ora. Kowe ngalang-alangi. Aku kudu tegel. Mergo kowe wis mepalangi. Mergo Raminten anak kala kowe ngalang-alangi aku kudu tegel karo kowe. Sing celagine macan galak wae. Ora bakal mateni anake dhewe. Ning opo kowe kok tega mateni anakmu dhewe? Mergo aku menungso petunungan rasa. Aku mau dipopok blethok karo anakku. Aku aja. Raminten kuwi wis tak anggap anakku dhewe. Nah, kula wentah kejabang bayi sih abang nganti tekan dene semelu. Kok melarep tok pateni. Aku ra lila. Kuwi anak-anakku arep tak jur tak luluh. Kuwi sakarepku. Ampun halillah Pak Wajal becik aku patenono wae. Piye? Patenono wae.
kang rasa
Iya, Kakang Patih Suragati ndak tampa namung pamujiku wae sira tampan ana Suragati. Inggih Kanjeng Adipati. Pangestu dalem kawula pundi asaka kalih mugi ndadosa jimat. Salami kawula swita ing sampeyan dalem. Oh iya, Suragati. Kepenakno anggon mulungguh Suragati. Senika dawuh Kanjeng. Dimas Pangeran Walijoko padha slamet Dimas. Oh iya, kepenakno anggon mulungguh ya Dimas. Patih Suragati. Senika dalem Kanjeng. Kepiye kahanane wewengkon ing Kadipaten ing Ampal Gading kene Suragati? Inggih. Bareng matur Kanjeng. Ten Ampil Gading menika saeka kapi sedaya Narapraja dumateke kula sampun sami manunggal. Andadosaken kiyatipun praja dalem ing Kadipaten Ampil Gading mriki kan. Ci, mangke wonten sak ingkang resah wonten ing Kadipaten sampun badhe mboten mamuji wani. Saking kawicaksanan dalem anggenipun ngasta kawibawan ing Kadipaten Kanjeng. Oh iya, Suragati aku matur nuwun banget. Dening kabeh para kawulaku padha ayem-ayem tentrem. Dimas Pangeran Walijoko, sliramu kaget ndak timbali supaya ngadep ana ngersaku Dimas. Iya. Dimas Walijoko lan Patih Suragati. Sliramu sakloron ora padha duwe kaluputan marang aku. Nanging sakjeroning rong sasi iki atiku tansah was-was sumelang. Kaya dene ninggalake bocah ana ing sak pinggiring jurang Dimas. Pangapunten Kang Mas. Rayi kok rada bingung Kang Mas. Wonten menapa niku Kang Mas? Dimas Pangeran Walijoko. Ya merga pusaka sabuk inten kang ndak titipke marang Kakang Empu Pakuwaja. Iku Dimas. Pusaka sabuk inten uwal saking panjenengan Kang Mas. Tus pundi mangke menawi dawah wonten tiyang ingkang atine reget Kang Mas saged bebayani bubar ketenteran wonten ing Kadipaten Kang Mas. Nyuwun tilah dalem Kanjeng. Kepiye Suragati? Pusaka sifat kandel ing Kadipaten Ampil Gading. Iya. Saged uwal saking Aswadalem. Menika kados pundi Kanjeng? Dimas Suragati lan Patih Suragati ya merga pusaka iku mangka pusaka kuwi duweni kadigdayan kang linuwih. Bebasan ndak acungke ana segara wae bisa asat, ndak acungke ana gunung wae bisa jugruk. Merga kena kadigdayaning pusaka sabuk inten iku. Mula ya ora mokal yen dadi incraning para sekti. Mula pusaka banjur dak titipake marang Kakang Empu Pakuwaja. Pamrihku
supaya pusaka iku diputrani utawa digawekake tiron. Mengko yen wis dadi pusaka sabuk inten kang sejati bakal ndak agem pribadi. Banjur sing tiron bakal ndak simpen ana ing gedhong pusaka. Nanging tekan seprene kok durung ana kabar saka Kakang Empu Pakuwaja yen pusaka iku wis dadi apa durung. Dimas Pangeran Walijoko, apa siramu uga durung entuk kabar bab pusaka iku mau, Dimas? Nyuwun pangapunten Kang Mas. Rai dereng asal pamartos bab pusaka menika Kang Mas. Nggih mugi-mugi mawon Kang Mas. Mugi-mugi mawon. Kawula sak kloron sing padha ngadhep ana ngersaku iki kawula saka ngendi? Coba Suragati. Kawula sak kloro iki takonono kawula saka ngendi Suragati? Sampun kepareng Kanjeng. Yo tak keparangke Suragati. Bocah sing kronyukan ngadhep lan jenengmu sapa? Nggih, pareng matur Bupati. Kula saking dusun Getas. Nami kula Lodang, Bupati. Kula Pilangan, Bupati. Nggih. Saya. Leres. Leres. Nggih. Awakmu ireng sikil udah mlethek ngono. Kowe duwe sarep apa Kanjeng Adipati? Matur Di. Nggih. Pak matur. Matur Kang Bupati. Kula dipun utus Ki Pakuwaja amrih maringake pusaka nika. Ayo kene pusakane. Kekno aku engko tak caosake Kanjeng Adipati. Nika utusanipun Kanjeng Ki Pakuwaja amrih maringake Kanjeng Sunan Kiambak. Kowe ora percaya karo aku. Boten Iki warangka dalem pepatih ing Ampil Gading. Nggih, boten Kipati. Suragati aku. Nggih. Kowe bocah loro kawula desa ora percaya karo patih. Karemu arep matur dhewe nopo piye? Nggih, nika kula dipun utus kalih Ki Pakuwaja Kiambak kedah maringake kalian nyaos Kanjeng Sunan. Ayo saiki gek matur. Suragati. Apa ndak sesuk-sesuk le matur. Aja dak siya marang kawula Suragati. Boyo elinga yen sliramu iku biyen ya asale saka desa. Mandang saiki dadi patih ana ing Kadipaten Ampal Gading nika arep siya marang kawula. Apa biyen sliramu iku ya malah luwih lho ketuwek ditimbang karo kawula iku mau kok. Wah, gene omblekut tuwek ya, Kang. Riyen kula saking dusun Kanjeng, sakmenika sampun dados patih dalem. Dadi patih aku saiki. Nggih, wis. Dipati. Kowe Lodang lan kowe Pilang. Nggih. Kene pusaka ndak tampanane. Aku dhewe sing iso mbedakake endi sing asli lan endi sing tiron. Nika Kanjeng Sunan kagungan kula Nggih. ingkang asli nika. Ini tak tampanane Pilang. Yo. Kowe Lodang lan kowe Pilang. Likala semono aku tau janji marang Kakang Empu Pakuwaja. Sok sapa sing ngeterke pusaka iki bakal ndak dadekake abdi daleming Kadipaten ing Ampal Gading. Apa sliramu sak loron padha saguh? Kalersan iki kabejan tenan iki. Kanjeng Sunan. Estu nika Kanjeng Sunan.
Ya wis, yen pan siramu padha saguh, saiki baliya tata-tata nek perlu anak bojomu dijak manggon ana ing Kadipaten Ampel Gading kene. Aja nganti kesuwen lodang lan pirang ndang budal. Sunan, dika dawuh. Parang. Sing hati-hati. Wasis tenang Kakang Walijo. Wasis tenang. Iso gawe akeh pusaka. Sing aku dhewe ora iso bedakake endi kang sejati lan endi kang tiron. Patih Suragati lan Dimas Pangeran Walijoko aja wedi kangelan. Saiki lumarapo nang desa Getas nggawa bebono Mas Picis Rajabrana aturno marang Kakang Empu Pakuwaja iku minangka bebuah saka aku. Sendika dawuh Kanjeng prajurit. Ayo. Wasis tenan Kakang Pakuwaja. Iso gawe tirun kang padha marang sejatine. Aku dhewe nganti ora iso bedake endi kang sejati, endi kang tirun. Oh, Pakuwaja, aku nedha trima banget Kakang Pakuwaja. Iki sing kira endi? Aku nganti bingung ora iso bedakake. Kakang Pakuwaja matur nuwun tenan Pakuwaja. Sabar ki, wonten napa ki? Raminten mayu nanti. Mboten ngerti ki. Wonten ngertos. Ya wis aku yae. Woi, ampun ki. Wonten napa ki? Udang bilang. Nggih. Ngopo kowe tekan papan kene? Lah wingi kan kala wingi lak dipun utus kalian Kanjeng Ki Pakuwaja. Kasuwun mbukeke keris. Nika pun kalampahan.
keris sampun kula dugekke. Apa dadak bali? Kowe ning kadipaten nampel gading. Apa dadak bali? Kula wangsul badhe mendhet sandangan kula sing wonten griyane Ki Pakuwaja. Lah pripun Ki? Waduh. Edian ki Kang. Ameng garek iki lho iki. Nek diobong kabeh, yo piye? Bareng nggo. Bali ning kadipaten. Aku tak ngetutke raminten kae. Ampun Kang. Piye? Ampun Ki. Kowe dadi pepalang. Ampun Ki, ampun Ki. prajurit para penderek kabeh. Kok ing kene iki adewe diutus karo Kanjeng Adipati supaya nyaosake bebungah marang Empu Pakuwaja. Mila saiki ditunggu wae. Mengko dicaosake kekucah saka Kanjeng Adik prajurit. Podang karo pilang. Nyuwun sewu, Jengat Pati. Mboten ngertos nika wau. Yo. Pakuwaja. Nggih. Tan! Tan! Mandek tan! Satos Dupati. Obate entek. Wis saiki wani karo aku. Pakuwaja. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Kula ajeng ngoyak buron kula, pun sampean semikir. Ora ana buron sing liwat nang kene. Aku diutus karo Kang Mas Sunan Katong supaya ngaturke bebungah kanggo kowe, Kang Mas. Kula pun mboten butuh. Kula mboten butuh. Pakuwaja. Iki paringan dalem, Pakuwaja. Nah, niki. Sing mboten seneng kula niki. Panguwasa niku mboten ndengeri, mboten ngerteni karo kebutuhaning para kawula. Kebutuhane para kawula niku napa? Mboten mung dijejeli watun dijejeli mawon. Kaya sampeyan niku Narapraja gawe ada-ada menehi pangan karo anake para kawula, ngemingke kawula ora bisa makani karo anake. Nggih. Karo sampane Sina. Bareng anak-anak kula wis padha mangan banjur akeh sing kena racun. Mendem sampan ngino. Wong desa ora tau mangan ndok iwak. Rumangsa sampean gawe ada-ada niku ming mergo arep golek cakutan. Nggih. Omonganmu kowe mergo dadi kowe kawula cilik. Umpama kowe ndek kelugungan sing dhuwur, ya ming padha wae.
Niku paladan sampeyan. Niku paladan sampeyan. Ning kaya sampeyan niku Narapraja dibayar. Niku saking sinten? Niku saking pajeking negara. Mongko Ki Patih. Bumi saisine niku dikuasani negara lan kanggo para kawula, kangge ndamel makmur ing para kawula. Niku sampun wonten ing kitab menika cetha. Nanging pundi? Isen-isenaning bumi, mutahaning bumi wonten ingkang dipunagem namung pajek. Kawula namung dipun ken pajek dipun undhakaken menika iku boten dados remen kula. Betul. Panguwasa menika sampun malih kiblatipun. Panjenengan boten saged ngemutaken lan malih kenging menapa panguwasa kadang menika sampun bandingaken kalian Gusti ingkang Maha Agung. Satus ratu sampeyan, sesembahan sampeyan songo-songo niku sampun ngilani. Upami panjenengan menika bandingaken menungso kalian menungso, titah kalih titah niku lumrah. Ning nika bandingaken kalian Gusti mboten sak bedukipun. Pak Wajo. Omonganmu kuwi bener ning mergo sing jenenge penguasa sing jujur menawa enten sing jujur enten sing sae ing kados panjenengan menika klebet Narapraja ingkang sakmenika kula aturi mirsani bajing kemawon namung mangan wowoan nanging Narapraja kados panjenengan aspal pun untal kok niku jenenge bajing napa? Bajing napa jenenge? Gomono. Kanjeng Pangeran, monggo Kanjeng Pangeran menika. Kakang Pakuwaja. Jane kowe iki koyo sapa to? Kula koyo buruk. Anak kula raminten. Pancen iku kula nggih dadakan. Anak kula ajeng kula pateni. Pados pundi Narapraja wonten ing Ampel Gat. Oh. Nek ngono tak alang-alangi kowe. Arep gawe Rajapati ing papan kene. Pak Wajo, Jenengan badhe ngalang-alangi kula. Sunan Katong tedak wonten papan mriku kula mboten kuat. Pak Wajo. Yen karepmu ngono kuwi, kowe bakal jonggeng kawibawan. Arep ngrebut pangsa dalem. Kula akoni, kula dodo. Aku sing bakal. Ayo, atos adu kepenting kulit atau sing balemi. Baca teter batik kaya. Adangi. Thank you.
Rama
prajurit. Mungsuhmu ki aku. Ampil gading Surakati. Sepiro kati kayu bakal tak teter kate.